Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong maning ke niki wau Gus Yusuf ngendika bayangane kula niku bocah sing saiki umur 18 tahun tapi lagi cilike ora kenal madrasah, ora kenal pondok pesantren. Gus Yusuf ngendika mumplong-mplong tok nyong ki termasuk melu apa ora kiye. Para rawuh, pramila definisi santri itu adalah dudu sing ngaji mukim nang pondok tok. Tapi wong melu pengajian senajan to urung nganggo kudung, isih kaos singletan, katoke nganggo katok sedako. Sing sanduri dengkul, alhamdulillah. Akhirnya, tapi barang rumokaken pengendikane para kiai mak cerces balik ngumah jebulane sing tak lakoni nyong selama kiye salah. Nyong tak robah. Wa man tafakkaru fi sa'atin khairu min ibadahi sana. Berpikir sejenak tetapi gelem ninggalaken barang sing ora apik tumuju barang sing apik niku luwih utama timbang 100 tahun mung plonga-plongotok. Mulane ngerti Bang Jawa kan menine pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Ngopo pencet peteng-peteng kedinggring, peteng-peteng kedinggring, peteng-peteng kedinggring, kedinggring, kedinggring. Mumpung gelem. Sinten mawon? Saiki pengendikane Gus Yusuf mung bib niki anger wong Kabupaten Tegal sing mulo selawatan wong sing isih mendem pin derek selawatan saestu ya sawale so, cetek karo bib se yo kadek dapat ya selawatan lha betul lha janji de apa niki napa mali menawi pantes wayang santri nggih wong mendem apa dudu santri santri oneng swarga besok ana swargane wong mendem. Swarga sing milih ciyuk sih. Ya ora mungkin no Habib Sene kono ya ora mungkin ora tau ngendong ciyuk ya. Boleh masuk ke surga tapi ada syaratnya. Syaratnya ngombe ne mandek, nginung ciyu ne mandek. Mandek niku bahasa Tegal, bahasa Arab taubat. Mandek temenan ora kumat maning arane taubatan. Kan kaya kuwi ya. Lah iya. Wong jare tulisane munine utku ajaken wong-wong kok ning dalan sing ari Gusti Allah. Berarti sing dijaken wong-wong sing urung dalan. Siapapun yang mau menerima kebaikan sebagai ajaran adalah santri. Paham nggih? Jadi aja iri ngomong ora mondok sih yo. Danger wong Satekal mondok kaping pondoke sesek kok. Iku dong hewan pendataan, pemilihan legislatif, orang-orang orang dulu ketuman uang ya. Ya, asalkan mau menerima sebuah kebaikan itu adalah santri. Sepakat ge? Aja minder. Orang mondok, orang apa? Sing penting apa? Ge, nyong duwe ni bendera seker mania. Ya wis santri. Minimal pokoknya nengok maiki anak tanggalan NU lah, wis pokoknya santri. Minimal pokoke ana NU ne lek pokoke ana kan tanggalan wis ya. Iya syukur gelem masang bahasin. Ya kowe wong ora woro wong kancane nyong Cina. Wis apa kok pandus gambare Mbah Hasim cuma ngomong meneh Mbah Hasim ya masang ndelok nyong ngomong tang cengkok. Para rawuh pramila sadar mboten sadar kula sebagai wong sing bodoh kula sebagai wong sing esih ngorong tentang ilmu saben Senin malam Kemis Senin malam Kemis kita lahirnya Bansro kayak Yasin kayak Senin malam Kemis kayak mecodole tak Kemis mau ngedene Senin kayak Senin malam Kemis setiap hari Senin malam Selasa niku wonten ngaji Quran ala Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kelompok niku pimpinanipun langsung dipegang oleh Roy Suryah PCNU.
ngaji Quran ala ahli sunnah wal jamaah disiarkan langsung radio Slawi FM dari jam 8 sampai jam 10 malam. Panggonane nang endi? Musola alit rumah dinas bupati. Asline sing pan ngaji Quran ke bupatine mung ngejak-ngejak kalau ngaten. Pramila monggo sing badhe rawuh dan unike temriko wonten tanya jawab Bib. Temriko tanya jawab. Tapi nggih mboten wonten meniko bisane wong wadon luwih akeh timbang wong lanang. Sing ya ora ditakokne kono ora lanang. Kowe tetep takon kae kudu sing jawab bupatine kowe ya. Remu mikir aja takonne salah kowe. Persoalan apa mawon dan saniki kan sampun ping pinten lagi Pak Kiai akhir balik sudah berjalan hampir setahun nggih. Setengah tahun. Setengah tahun. Ini kok. Terus tanya jawab boleh, lewat telepon boleh, datang ke rumah dinas boleh. Rumah dinas Bupati Endus saniki laka lawange tak blek wong niku umahe sampean. Nyong ta wong kos-kosan ning kono paling suwe 10 tahun, paling suwe ning kono baru kaya meret maning ya. Nggih. Pramila ingkang menika monggo kula seneng sangat Bib niki mangke bukti bahwa mereka semuanya adalah santri. Kalau pulang nanti tidak ada yang berbuat anarkis. Saya pasti memastikan langga sing ribut. Sebab Kapolresnya namine ribut. Jadi Pak Kapolres namine pun ribut mengatasi keributan supaya aja ngasih ribut. Ribut karo ribut kan jadi ora ribut toh. Iya. Jajan sing lanang karo patok. Bisa ya kur keributan no ya. Iya. Ya listrik peneng anger plus karo plus dadine min no. Min karo min dadine plus. Kapolres arane ribut enda aja pada ribut bareng. Kapolres arane ribut enda aja pada. Nah kaya kowe iya. Nggih kadang mawon nggih. Kita terusaken malih. Lan kula tersanjung sangat niki saged jejer kali jenengan Bib. Karena mun dangu mboten kepanggih nggih. Kelingan jaman 2010 lagi lawan latar ya. Ya wis tak ya. Wong sing ora ngerti darane iki kenal kapan terus. Suwe, karo ki suwe darane apa sih ora kos. Mun dilara ke terkenal lemen nyong ta ora pati terkenal ya. Jenengan kula suwun anggar wonten sing badhe nyalonaken presiden sampun purun. Aja temenan bibis kawangar sama jadi presiden saya menghibur rakyat langka. Ya, kalau perlu presidennya nanggap sampean. Gua sih ngompori nyong ya gua. Saya itu sampai heran Gus Yusuf. Mas Idos. Dari semua musibah kapal, musibah gagal panen, musibah pupuk ora karuan, musibah asap, satupun tokoh-tokoh Indonesia tidak ada yang mengatakan farudhu ilallah wa rasul. Tuhan kasih olah-olah langka. Makanya kemarin saya di Lemhanas sekolah itu guru saya itu dan masyarakat ekonomi ASEAN bakal negara Indonesia terpuruk, bakal negara Indonesia pada ngelih kabeh, bakal bangsa Indonesia pada sengsara kabeh. Kula ngacung kaya orang duwe agama sampean jenderal kok blok ngaplong sampean. Masih ada Tuhan, masih ada Allah. Allah itu menciptakan semut dingin banget. Paham? Perkara pangan wis dijamin karo Gusti Allah. Ular gendut ning jero itu uri ora tau mampu apa-apa pe dibuka lemu kok. Ana maning, siji maning, cecek. Cecek kuwi panganane lemut. Sing mangan ora bisa mabur, lemute bisa mabur. Angger dipikir secara polo nyandak apa orang sampean. Dilala Gusti Allah menciptakan ilate cecek, kowe kaya lembut wadon, kaya kowe dadi lembut iya. Marane dikira lembut wadon diplok plantep kaya kowe. Dilala kaya kowe. Namanya geospiritual. Spiritual wis sing presiden nanti kan gubernur, bupati pindahan kaya nyong ngethok lah. Yang mengembus-embuskan tentang masalah spiritual penting nemen. Lah sampean sing meneh kaya iki meneh-meneh sing ngupahi sapal anak ya. Langka sing ngundang anak bleh. Langka mau maca bali kotho.
tekam ini ikhlas, balik ya ikhlas, orang gawe keributan, panuru apa? Besok bareng maring swarga. Sing ngomandani iya oh ya. Awas sampean muar manjing swarga telinga ora dijak awas ya. Cekel sikile larak temenanan sampean. Saestu bib. Sampeyan tepung bae Nabi Muhammad, sertifikat swarga niku kan namane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan putune ta oli lan nyumpri men. Ya bro. Sik melu dicak menan, terutama Romli kasih bayari kadang-kadang kudu dicak. Sidarane. Nggih, nggih. Dadi sampean kok arep takoni bisane kok apa sih? Mari ngabi bisa apa sih? Pandurus warga endah bareng. Ya kuwi bae. Anger mancing swarga teli rombongan. Malaikate yakin keder temenan kene iki kami lah. Wis apa sih kene dah? Wis apa sih kene? Wah, terus terus sepet terus. Mulane besok arep takoni malaikat meneng, aja ngomong, aja jawab. Man robuka meneng rombongan terus cekel-cekel ngarep. Terus kaya lagi sol-solan penanjing mene kaya kaya persis kan. Man robuka meneng bae set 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 set. Mar ngomong ping telu bupatine ditanu kok jebopo. Mana apa bupati jawab? Set. Malaikat ki rombongane Habib Syekh. Oh iya masuk mlebu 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 mlebu. Habib Syekh asekam ya mlebu manjing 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 manjing. Si Habib Syekh teng pundi lho kok njero kowe karo mbae kae. Beceran kaya kowe. Ya paham bro. Ana maning kon pengen sing arane endah kaya Gus Dur ora ditakoni malaikat pengen kon anger mati amanan tulung ngarkon mati besok aja dibungkus nganggo mori mesti ditakoni bungkus nganggo godhong biar malaikat takut man robuka nyong udu wong nyong lontong saya kula dados bupati Montas itu lucu bib nggih arane si mending lah arane mulane nyong kaya bahasa Indonesia nek kaya arane kepatik pecotot ora karya mana lo salus pisan kala nun poro rawu ingkang sak menika sebab menyocot menika wau kita pleset alhamdulillah nanti tanggal 10 November ulang tahun Mata Najwa di Metro TV itu Pak Andus diundang ya sedang lagi itu temanya adalah pejabat yang menghibur rakyat anger pejabat ya kudu menghibur rakyat pejabat oleh rakyat yang sarang gak apa salah satu contoh adalah terminal Adiwerna ini bib ini masa lalu ya Mas Irdas ya di program digawe terminal sampai sekarang belum dipakai. Tapi saya sudah bisa nanti ditanyakan oleh gubernur sudah pernah dipakai terminal itu sudah manfaatnya orang banyak sekitar berapa ya sekitar 50 ribu dipakai untuk apa pengajian salawatan Habib Syekh kan begitu Romli pinter temenanan Romli Romli lah ayo bocah juga saya minta maaf semula memang rencana mau di jalan bib tapi pertimbangan dari pertimbangan Pak Andus dan Pak Kapolres mempertimbangkan ngapain sih kita kemudian bersolawat tetapi ada orang lain yang terganggu lebih baik di sini tidak ada yang terganggu kan ngaten nggih arane jangan sampai kita gawe gelane wong tapi gawe senenge wong niku hukume wajib ngaten nggih para rawuh nggih pun sih semangat kula nyuwun diawasi niku bangsane dalan-dalan sing pada kayong ora apik digawe tapi kayong pada ora bener nggih. Tolong dilaporaken kali Pak Lurah, dilaporaken Pak Camat, dilaporaken kali Pak Bupati endah didandani mumpung isih ana waktu 6 bulan mbon dandani. Ngaten nggih. Ngeler aspal ya aja kaya gemblong acara ciri mung wiri-wiri-wiri-wiri kaya kena putus sing temenanan. Nggih. Niku bib mulane Pak Endus niki boten bermain masalah potong-potongan kados niku supaya kula niki cangkeme digugu kali wong. Angger monggo kula niki ngrages galak tuli celutak yang kok ngledak menang. Angger galak aja celutak harus celutak ya menang aja galak. Galak celutak. Heeh. Ngaten nggih para rawuh. Mugi-mugi dalu niki kula positif thinking nemen lah.
sampean manjing swarga kabeh lah. Ibarate kaya wong tuku bawang ya, anger sing apik-apik teng mili ya. Tukune ijen sih. Are tukune dompolan bawang sing penciritan kaya nyong kegawa ya. Iya, Bro. Kacang gabuk ya kegawa. Mun kados ngaten nggih. Monggo sembah nuwun sanget, matur nuwun sanget. Tolong balik aja gawe keributan, jangan ada anarkis. Buktikan bahwa sampean ini adalah santri. Santri adalah mendukung program Kamtibmas keamanan dan ketertiban masyarakat. Setuju? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.